Wis lagi. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Raden Ismail. HP ini macet ini. Aku insut. Oh. Tak kembali nasi insut deh. Pantes macet. Saiki wis gak ndek mang macet. Ora ndang mlaku. Iya, ora ndang mlaku. Lah kok macet. Kok kirang persen ngono, Mang. Kali ini kita biasa menu ngiler. Si jabal bayine ngiler, guys. Ngiler lagi. Kita nggodok anu. Nggodok-nggodok. Kok kudu, Mang? Lah gak di jeruke. Anu, mak ngene mak Damis. Duwe ning kulkas ora nek banyune iki bisa urung. Iki urung e piye? Gak apa-apa, Pak, diulek-ulek ngono kok. Ya engko tak ketekno. Kok tak tekel misan. Lho iki ada pete. Petene dibakar kok diapakno, Mbak? Karek kowe. Aku manut. Iki nek nyambel kowe iki enak. Enak jerine, Guys. Aku mek segono kono. Sego kuwi mang bertanggung ngirim, Guys. Nek sampeyan. Yo, engko mek ne. Raketanku aku gampang kok. Saiki senayah nyolokno ngono. Tak bakar. Lah ngono ae diapakno? Ini karek kue. Enak dibakar apa karek kue padha wae. Ngene. Aja mangan ngonoan. Ya, cemaleng. Kolesterol. Nek kolesterol. Kolesterol. Sedangkan penginisan. Penginisan. Nanti, Guys. Aduh, mliyeng aku. Ki mau bareng ngene mau iki pemeriksa. Aku mang kulaan ada, ambek kulaan pop es, ambek sosis. Sosis ayam tek iki ready seblak lagi. Kowe jane aku tuku sosis sing kuwi ya ning kene kuwi. Nang kosong lagi enak-enak sok tak pesen ya. Iki tinggu seblak. Oke, Guys, kita bakar terong dan pete. Nah, iki wis tuku ndek apan kae ning kulkas lho. Burung enek waktune ngajak Mbak Deni ngene iki masak. Menu istimewa ini. Nah, kita pengen godok dong dong telo, Mbak Is ngomong di isuk seramban dong telo iki. Ini neng di marik segenek. Anu angel lek angel. Tak menipis. Berasnya susah. Tapi tenang, wong kene kebetulan wis mulai panen. Endi, si panen? Kono? Ini gagal panen nih solo nih petani mereka. Kono mau jeruk? Blok jeruk tak kudik mangus belum berenang kono ini. Marit. Seperti biasa kita masak menu ala-ala desa pemirsa, yaitu sambal mentah, bakar terong pete, dan ngulup dong telo. Iki mang esok aku neritik ceritanya tak ceritani. Esok mangga aku neritik keramban. Asine iki kan petis kan aku petis jangan bunga gak seneng. Lah yo rambang dong telo ki mang. Tapi nang tak kulut dulu aku wis wi atling. Ya engko tinggu konten ae akhirnya kasih tuh konten ayo wong nyidam tak ada ning ngono seneng. Untunge rung sida dimasak ki. Nah, ini kan wis dadi cemplang-cemplung, Guys. Nek tuwek anu aku rung sarapan nek den iki. Pas iki engko. Rung mangane aku. Mangan. Go. Pas iki, Mbak. Cenah ndek goreng tempe. Ora nek tempe. Seneng ane lebih. Nah, Mbak Isma gak tahu lawan guys, aku gak kolu. Tetep sithik aku tetep nggo lawo. Enak dadak ya udah nek goreng tempe. Tapi dadak aku gorengku. Ngene ya, Mbak ya. Ngene iki 2000 guys sak papan nek ning kene. Aku nek tempe iki ndi bagi ning kulkas. Tegak oh. Padha doyan tempe. Nek daging ora duwe daging Mbak Deni. Daging tempe. Ini daging tempe, Guys. Oke, mana yang goreng tempe, Nem? Aku tak cacap pengen, Mbak. Ini terongnya semua baik. Bau segar. Aja khawatir, Mak. Iya, aja mumet-mumet. Mak ini wedi lesu kalau berasnya larang, Guys. Berarti kei Mbak Anita beras piring kok sambat jadi ngomong dingin kayak gini. Ayo karang tenan. Karang tenan. Nggak larang rang-rang berok di sok ini kita pada yo wis entek yo. Wis entek 15.000. Beras ning kene sampai 15.16 ki yo.
larang mergo oh golek pangan kuwi angel. Dinggo nglayat biringe ronggon. Nek nah, kene nglayat sekilo. Aku wis tuku guys iki. Kan nek nggone nglayat piro, Mbak? Gak enak, gak oleh gak sekilo. Asine gak oleh akeh gede-gede nek ngomongan bareng nek nglayat ki nek ning nggonku gak oleh akeh-akeh, soalnya engko nek sing mati kaboten. Ora enak cara nggo gula, gak enak nggonku. Nek kene nganggo gula guys, tidak gula. Jadi ini gue mbak Sami, gue mbak Yayi, ayo gue beras, mie jadi tumpang mie. Nah, kayak mau gue, tapi asin nih gak boleh. Gue kirim merdak rok, ya mbak Yayi mau yang gini cek duit rongewu. Yang gini gue duit mangatus, saya karuan kadang satu gue lo rongatus. Mbak. Gak oleh anu kakak. Duit rongatus. Oke guys. Yang gini. Berkin teng goreng. Apa? Aku tak mek jeruk yo. Yo, sekote tak yambe. Sekone. Sekone aku jek. Wis ki. Wis. Iki aku goreng jeruk sih. Nang goreng jeruk sih. Aku ape. Jangan takut. Mangan menyok soben. Ini orang naik beras. Berasnya angel guys mungkin nih. Wong kapuan kono wis podo panen kok. Ini guys tadi kan. Mbak Isma tak akan kena jeruk, wangnya dulu jeruk. Iya sih, iya. Kalau aku udah diulek, apa? Ini pahit. Udah, Mbak. Kok dia tidak cukup nak kena? Jual tak ini? Jual. Ini ambil. Kok taruh balik lagi? Tak ambil. Terus pergi lagi guys. Tenang. Tenang aku. Anak ini pada berok-berok ni. Berapa anggap rasi itu lah karek kue mungkin lagi ilangi sama yang menang ayo gak mau tahu orang dunung ya gak jodoh kue lagi ini ini tanya kok iya kamu kok dia kena aku gak dunung gak pinter ngomong gitu ya gak pinter ngomong gak pinter kamu uretnya suwet-suwet orang kagetan. Ya bu anak sendiri sopor ini. Akan dong. Masa duduk mana? Masa duduk. Orang peduli ini tuh. Turunan ini kan. Turunan. Mereka aku turunan yang baru. Dah. Terus saya neh tak diku. Terus turun neh ponak ani. Terus turun neh anakku. Dah. Turun. Turun. Atine batu je. Turun temurun. Lo mak tak gawak no pete mbek terong lo di swambel. Oh alah yo tinggal den ya Allah ya Allah Gusti HP ini paling mati kamu mbok kesel lah limpah ya. Aku bayang langsung sana TK guys sanggir ini. Emang setiap hari ngirim. Wes. Ya aku mau ngirim. Kalau mak nih lo TV keturu gak ronak. Wes ini bedal ngirim.
anggir iki nek pisan. Nek TK iki nek tak terno, apa ndak tak tinggal ngono. Nah, koyo sodron ngene iki. Nggoleki madina ya. Alah sampean nis, sampean kena ditinggal yo. Pinter. Lho masane ning omong ning ndi? Ning ning Budhe Isma. Ning pawon aku yo ngono. Terus guyu. Halo Wasem. Nangis. Sundel, sundel gerbel. Jana metame tok. Sano. Sampai ngebas lambeku. Eh, apa yang ngerti mangan? Ya, ayo. Mangan karo apa tak jelas. Wis, mangane kalau mek ning nggonku. Oh, nek Isma soleke. Mang berarti ku ngirim, Mas. Ije saithik engko tak gak cukup gawe wong. Iki ya, Mas. Wis aku nggo sego, Mang. Ya, Is. Dalem. Delor. Mane gawe ramuan. Iki tinggo apa, Mak? Mujarabe. Eh, mujarabe ya tinggo herb jamu herbal arang ben ngilang-ilang no pegel-pegel iki meneh kunyit ketinggalan saite tak elokno iki apa ae mak menurunkan darah tinggi enek kuwi cepetan dongkelor terus kulit manggis ambek kunyit iki apa tak saring kum ketambe wong telu pake pawan aku pawan kuwi enek pamelok ngubi iki lho jane ro nang blokean oh aku ki wong ros dewi. Enak banyune ora ana. Ere. Enak. Ini Titan, guys. Oh, susah kulitnya ini pahit, guys. Ini sesuai rong pula ewu mak sekilo iya guys terus ini kemangan lu gak di liat nih apa nih ya terongnya gak bisa nyat kini ini aduh ayo guys gimana kematang ini saya ireng-irengnya ini anti si mare kanker jadi ini koyok giyong-giyong kok koyok kontrol elo kasih yo, pemirsa yo. Kaya kena impoten ku lho apa jenenge? Sedoyo ki apa jenenge? Lah ora usah munafik ku jenenge trayu kuwi tenan ta. Oh, alah kok leloh ngene lho, guys, guys. Iki piye iki? Kakas nek, kakas. Dheng kok kecepling iki. Ora ndi anu doyo, guys. Piye iki? Ya mesti guyu cah delok. Nempok, Mbak. Kayak mau kena kena oh ada kok dihontoh-hontoh kayak digasan aduh kok panas panas wis terus ini dan di mang kekasih di mang tak resik ini pisan ini mbak kuwi mbak Isma tapi ora gelem ya gigu jadi senengane iki lho wong iki piye iki? Piye kok dibukain kono ae? Ojeki. Iya. Eh, paling kene. Kene, guys. Tuh nang kono karo ngutak. Sini lagi gitu ya. Angel iki. Wis sak ngonane kulit e ben. Ya jago nek kowe ben karep mangan. Ya Allah. Tes. Separuh ini Mbak yo. Kuwi separuh. Separuh kan? Iya, sekarang gue sambel ya guys. Bu, aku ini kita dibakar ini yo sing roh ya Mbak Isma. Aku pernah tahu mangan pete ini, pete ini yo rohku yo tak sambil goreng kentang tok ini. Digoreng dibakar enak. Kurang tahu ya lagi. Jakarta ngono kuwi deh. Ibu, ayo guys, nih aku mangan yuk. Mendung-mendung gak merga lah bahannya, kudu hmm. Tak joke imlek deh lo sampai saiki kok anu kudu mangan sing anu hewan ini kok dilongkas sak liyep ning Cina kok ya cek bodoh iki bodoh ke satu, bodoh kedua, bodoh ketiga sampai berang 10 hari bodoh terus walah, wong, iki ya wong wong Taiwan, Hong Kong, dindi ya podo panen duit. Anu, duit, angpau ini kayaknya orang enak guys masa kamu
Lampu konti deh. Lampu konti. Nek ning kene pas bodo-bodo ngono kae isine piro? 2000, kadang 5000. Iya nek wong kene. Nek wong ngono mak ana pemirsa, dikeki bose mak yo. Bonku yenku gak enek malah. Genek. Bodoh lah. Umpama dulure tok nek wong liya-liya wis gak ngekeki sangu. Sangu kuwi mak. Sangu nek bodoh ning nggonku gak enek carane nek wong liya, nek dulur yo. Nek dulur tapi langsung gel 10.000 20.000. Nek ning kene panggone yo melok, guys, rasakno. 2000 nan. Mun paling ngono ya, gelas gorem gak pegowo. Ning ndi? Mang ning ora. Nek timun barang ya, Mbak. Dari salat timun. Iku nurun darah e, Den. Iso aku kayak ide. Darah tinggi, sampe darah soak. Soak wong e. Mendung. Itu darah tinggi biasanya ora tau. Mbah kena opo? Biasanya darah rendah. Lho wong iki ki marahi ya sini. Nganu. Gak tau istirahatnya aman. Biasanya kan. Iya. Tenang. Saiki apa Bu? Mbak Isma, Lek Isma, tumbas. Rigel tangi. Akhirnya apa sih tinggu turu, kima hasrat sih tinggu turu rasi dua. Iya Den, menawa Den, kurang istirahat, capek bengi kilo, ije diganggu sing ora. Iya. Ora tahu turu nek bengi. Iya, apa mesti sing diingi kae. Iya. Pas udan, kabel. Gue pokoknya kui. Kui, ora turu sampai jam 4 nunggu nih kabel. Hari kedua, bengi nih, ora turu perkara LPG. Ya. Gas kuwi ngobos dicop. Kowe ngerti, Den? LPG iki dicoplok malah ngobos, gak kowe bingung aku wedi mbledos nunggone kuwi. Ora turu. Sing hari ketigane, peri awake panas nglindur ora turu neh. Aku iki nek ditengki. Yo tinggi neh mergo ora turu neh kurang. Ora tanek kek. Iya iso. Mempengaruhi kentele darah kuwi dadi tinggi ngono kae. Ya wis namanya pemirsa ya iki masakane ya seperti ini. Jadi, thumbnail. Ping. Sambel pokoke ora keri. Iku enak pete, pindang, tempe. Tutup sik wis akeh. Nah. Wis kok sak menem tek iki. Gantek. Kek ya aku ya. Wis ngono adene pamit. Terima kasih ya sudah menonton channel Denis Mois. Tak dengar rezekine tambah lancar, diparingi sehat, seger waras panjang umur. Ayo makni mangan makni. Mbak Deni dan Denis pamit kecik tak lek ketara dadi wong apik aja sampai ngelaran wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nek di syuting ngono ki apik yo. Yo.